Terus marana aku iki kan matok ki. Baru-baru ini ada suara kayak gini. Aku kuah kita anjing terus ngene. Hei, siapa minder sah? Soalnya kan beda nih kalau aku tok. Tuwean. Kok tuwek? Kok anu lho, itil-itilane dicuwak-cuwak. Koyone dikangkang ngene karo nanti terus dilentik. Tas. Enggak, Mas. Enek bel telolet barang. Endi? Iki. Sanyo. Iki sanyo. Sanyo, Simisu. Oh, Simisu. Ora nganggo cibel, Mas. Saiki ujome cibel rek. Nganggo sanyo. Simisu iki, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi ke pasukan manuk. Iki aku lagak ning Jogja neh, nuruti requestmu, ya toh. Aku kan upload karo Tiger Gedung lah. Aku ndelok komenan iki jare kon padha nakokne Maul sapa ya ora kenal aku jane. Terus ndek iki berusaha berkenalan biar bisa ngonten bareng sama Mas Maul, tambah seduluran, tambah konco. Nah, ini aku nggak lara nih, bantul kek. Dadadadadis. Ini aku dikancani kentis, ya tau. Kentis and friend. Jujukan lek ini. Ya, aku tekonin dek ini, terus saiki lagi ngonten, semoga saja cuacanya bersahabat dan tidak hujan. Anu, apa hawane jan sahdu. Ya iki stadione ngeri lho. Wah, dalane jan kaya golotresan kaya ri. Tak review. Wah, delok. As paling wah, delok iki ning gurine ning arepe ya padha ae kae. Ngentar, Tris. Yo. Piye jimatmu? Cikile. Kesering wong ndak beres. Iya. Ya ape, ana apa aku kok ngene iki. Ngantar mobil sih. Oke. Yang rokok ini aku nanti. Sumpah wuh, enak soju Jogja. Mantap. Jangan sampai ngentai nih. Mas Maul nyapo eh. Nah, ini dia ntar efek tahun baru ini guys. Tahun baru ada ini. Foto-foto di sini api, api banget. Cek sewi tak bocah iki. Iki kota yo, Tes. Kota. Kota. Ya lek wong Jogja wis padha ngerti lah rene. Sebagai nah, meskipun gak wong Jogja padha ngerti. Nek nah, bal-balan. Masa. Somongane. Iya, aku gak cukup padaku. Kayak mana tambah-tambah aku iki awake gak penak. Aku pengen aku iki jane iki kepo karo montore Maul kuwi iki pengin delok to. Montore wis sangar to kayane. Kok do rame pengin delok montore Maul iki dienteni wong iki arep suwi ya. Ngerti gak nyapa iki aku loro jane. Nyapa? Gara-gara tragedi teriakan mau. Gitu teriak. Singkat cerita iki tak sesuai. Aku langsung cekit loh. Kan aku nginep ning hotel tok critane lah. Terus tekot ki mau jam 11 wis adus wis are gede rek, hotel biasa ora lho. Kan emang aku seneng golek cedak pantai. Jadi ning hotel biasa aja. Terus kan posisine aku iki aku nyatok rambut bar adus to lah. Wong loro iki ndek ngarep. Lah kan aku ning nggon apa ning balkon lho rokokan biar ngopi. Lah terus marana aku iki matok ki. Baru-baru ini ada suara kayak gini. Aku kita anjing terus ngene. Hei, sapa minder sah? Soalnya kan beda nih kono aku tok ngono. Lah kok wong loro iki tak injeki wis padha bentar. Wis enek wong dewasa beban terakhir aku mencuwot. Golek apa? Iki lho sumber suara. Lah kok bareng ngono tok wis buang
banter ternyata harus dipastikan posisinya yang desa itu di mana. Lah aku baru ngene iki bojoku adus. Aku ngur karo kendhis iki to, lungguh ning ngarepan. Karo kendhis kan lungguh ning ngarepan, loro bojoku adus. Lah kok tambah duwe sapi. Ah, iso ngono iki. Wajingan aku ngono. Lah mbok-mbok iki. Mbok-mbok iki sampe nggowo anake sampe ngono kuwi. Ya Allah, semoga aku yang ternyata gue emak-emak. Aku yang ngelak videoku, semoga kalian merasa wis salah satunya. Orang aja. Orang kagetku ngene iki lho. Kan bojoku jek ning jero nyatok bar adus to. Aku karo kentis ning lobi ya, Kris ya. Kok ning lobi ning balkon ngopi karo ngudut lah langsung terus. Kira-kira langsung nyolot aku. Jebret langsung golek kamare lah. Aku yo ngengkel to. Mosok ning hotel lah tak ngono kan ra mungkin lho, Lur. Akhire kentis mlayu. Delok tibake ora enek e. Ilang. Boso munggah neh ning tangga lah kok muni neh. Tibake boso ngono kerep padahal kentis ngerti sing budes kowe ngerti. Tuwean. Wontek tuwek. Kayak anu lho, itil-itilane dicuwak-cuwak. Kayane dikangkang ning karo ati terus dilentik. Tas. Enggak sih lek aku ngirone yang. Dijukne angkrang disengetne. Kayane apa ya disetrum ya teh. Oh, sawra lho paling. Wah. Numpah. Soalnya kan lek misal di hotel-hotel gede mungkin kan enek perdame to. Lur. Jadi lek iki hotel emang gak terlalu gede biasa kayak penginapan ngono lah. Jadi lek misal main bengok iki kabeh tanggane krungu ngono lho. Lah aku dhewe main iki ndek ngene iki bojoku. Ngejane tak video ning aku gak tegel. Aku lo video. Iya. Kok gabung to. Suarane. Tapi suaranya muda seksi lho. Ya prak. Halo montok tuwa wis mlebu ya. Tapi kan uangnya kan tuwa, tapi suaranya iki muda seksi. Yo wis. Tak lanjut engko, iki karo ngenteni Maul teko. Wulalalalah kayak koyo suarane. Wulalalalah. Iki ta fete. Motore koyo. Koyo diso. Waalaikumsalam. Tak tenteni lagi teko, guys. Tangi, guys. Oke, Mas. Dari rumah. Mangon di rumah. Ini. Jalan kuwi tanggone ya. Yo, suara aku. Suarane besar, dar. Wis kenal kok ndek iki nok. Endi? Iki Mas Rokib. Oke okay guys, iki aku wis ketemu ambek Mas Honore MX. Apa? MX. Ana dulu kan enggak? Hah? Sengkuni. MX Sengkuni iki berarti anu. Licik ya toh, Sengkuni iki licik ya toh. Sengkuni licik iki aku wis ketok Jogja iki ndek ngi requestmu ketemu Mas Maul dan montore MX Sengkuni iki yang jajal tak review dan sik saka ngarep sikik wae. Peleke nggae opo, Mas? Peleke TK. Tromole custom. Piringane King Drag. Lambange King Drag ini. Oh iya. Terus kalipernya Bimbo M50. Sing 800.000-an. Lagi Tene. Heeh, Tene Cardinal. Nah, oh. Berarti Katojin. Kardinal. Iya, terus? Terus. Munggah. Ya, munggah. Mastere nganggo RCB S1 Nano Itali. RCB S1 Itali koplinge barang padha. Padha. Iki berarti motor luar iki ya. Jawa luar angkasa. Iki, Mas, burung kok lucu men, burunge kok nanas. Oh ya aku juga iki karo Pak Merit ngene iki request. Iki berarti ora orisinal ya? Enggak. Request. Berarti request gawe dhewe. Gawe dhewe. Iki ora tok karaten ra apa-apa. Karaten ra apa-apa. Banter ora ngene. Banter. Iki bandole nggih. Pira Mas? Bandule. Stroke 74,7, stange pakai 125Z. Piston. Pistone pakai KX 77 single ring. Single ring. Ketemune sese 346. 346 350 gas MX koyo kontrol iki ya jingan rupane koyo ngene ya jingan 350 burung sakmene guys picek
Lagi mas, karburator. Karburatornya PE28. PE28, aslinya injeksi ya. Ini orang Indonesia, tangannya yang gladik. Ini apa mas? Kompresor bro. Kompresor bro. Ini kompresor lah, ini kok rumah sakit. Ini loh, ini sebelah ini. Ini di on ke, urup. Nah, ini tekanan ban ini semini. Oh, ala kompresor tekanan ban. Bajingo, bajingo. Aku bingung. Kompresor. Kompresor ya. Oh, jadi nak iki bocor sak waya-waya ora bingung langsung ngene angine. Langsung. Bar ini tok gantian lagi. Sekok, sekok Mas. Sekoke answer. Answer? Yes. Answer. Lah iki supete. Supete DKT. Supet dawa, Mas, supet mie ayam mbok ganti. Supet garpu pisan karo sendok, Mas. Lah supet dawane wong ngene, guys. Delok kok supet mie ayam. Mie ayam to. Karena supete tak gawa bali, tak pasang. Mbok pasang ning kene. Peleknya belakang? Pelek belakang pakai TK Excel. Apa Excel? Excel Asia. Excel. Pas aku. Terus pengereman belakang? Kalipernya Brembo 2P. Ini pada yang banyak tanya ini. Ini ya, dis depan Mio yang PSM 220 tak potong. Berarti gladik tarahan aja toh. Kerane timbo, Bro. Mas. Hah? Kerane timbo itu. Iki karek antimbo. Oh iya, lek lecuan matane, lecuan guys. Iki opo? Iki nganggo apa Mas rantene, Mas? Rantene triple S HSBT. Gak nganggo tali rapi ae Mas, ben rada dawa. Kedawan Mas, ngopo kedawan aku. Wonten rantene kok ngene kok. Yo yo. Gire belakang 26 yang depan 17. 26 17. Kenapa kok dibikin kecil-kecil, Mas? Kalau gede-gede ndak kayak KTM. Kayak manoku. Cepat-cepat. Yo, sip. Yo, Mas. Enek bel telolet barang. Endi? Iki. Sanyo. Iki Sanyo. Sanyo, oh, Shimizu. Shimizu. Orang aku sibel, Mas. Saiki usume sibel rek. Kanggo Sanyo. Shimizu iki, Mas. Shimizu. Sanyo. Shimizu. Iki yo kanggone Sanyo, ya. Orang sibel pisan, Mas. Sanyo Shimizu. Iki original. Ya, Yakuan. Ya. Original. Original. Original bawaan ME. Oh, ndak, ini bawaan ME kecil. Ini gantinan. Gantinan kuwi, San. Lah iki motor iki sing original apa nih? Apane ya? Ora ono, Mas. Sing tutupi iki tok iki bosok iki original iki. Hah? Wedi, iki fungsine men piye, Mas? Ben ngubengi banyu, Mas. Oh, ngubengi banyu men ora panas. Oh, ngono kuwi. Iya. Nganggo sibel Mas banter Mas tak saranke. Apa melok pam? Pam pemerintah. PDAM. Gak iso iki. Wong ora ini onere kok kontol ya tetep jomblo ya Mas kowe. Tetep jomblo ya. Oh duwe. Duwe. Oh iya. Oh iya duwe yang. Semoga lekas putus Mas. Ayo langgeng terus, langgeng terus. Lagi jajan, mbok review Mas. Seneng gawe MX. Murah wae part-parte. Yakin murah. Heeh, oh, murah. Lah iki saka luar negeri kabeh. Oh iya, Dik. Ayo. Heeh. Iki genah rapial 2500 5000 ning toko. Iki genah sanyo iki colongan. Soale anu to? Saiki kan supit mie ayam. Soale kan saiki nganu, musime kan cah wedo iki ra mandah rupo, tapi mesti motore herek ya pernah dibangun herek. Aku khusus biyen duwe tapi tak dol. Terus iso arep bangun cruiser aku. Cruiser, Tiger cruiser. Senang cruiser aku. Lah biyen CB tahun duwe aku. CB cap style tahun duwe aku. Berarti ganti-ganti Mas ya. Bosen ya, yo, Mbak rungokno bateri Mas Maul iki. Wong bosen hati-hati. Montor ju. Montor. Iki pernah masuk di Mas apa? Event-event? IDW sama IDW. Legal risk kalau nggak salah. Motor modelnya kayak gini malah nih event-event. IDW seri 2 bos. Iya. Rakit yang jeblok. Podium nggak Mas? Podium 5. Podium 5 motor kaya kontol wireng gilon yo yo. Ya jangan podium 5 guys. Wira pengen numpaki kaya gini kiyang? Hah? Pengen numpaki? Numpaki. Tumpai, jajal. Di review, kita review. Starter makan apa enggak salah? Ora mungkin motor. Yo ben dikakne sing duwe motor, engko jeblok motore. Atas ta iki, Mas. Atas. Ayo Mas Maul. Ki
Kita cek sound. Enggak apa-apa Mas di sini, Mas. Los, di sini katanya Mas Maul. Oke, guys. Cek sound. Berapa lama? Kurang lebih 1,5 tahun, Mas. 1,5 tahun. Wah, motor bawa mercon barang loh. Revo. Iya, gue cocok numpak MX gue. Kangen. Wes, wes, motor gue bedokan lagi tahun baru, Mas Maul. Mas, nyolot dah. Mas Maul kemarin tahun baru rame montornya buat jalan-jalan anak-anak, soalnya gak tuku mercon langsung. Iya, rasa tuku nyewo ngene Maul gratis, guys. Blair sak jebol e montore. Piye? Biasa ae. Biasa ae. Untung rame ngono lho. Heeh. Yo nek ora yo digas-gas, Mas. Yo lek diculi yo gas yo mumbul, Mas. Ini makan ngempet. Ngempet. Lah banter. Heeh. Ya percaya nek iki lho bureng kaya ngene lho, celon. Motor burung selongko pok nanas, guys. Ini tidak untuk ditiru ya kalian adik-adik. Kalau bangun motor kayak Mas Maul. Lah, iki sampe lek numpak yayaan kemaki ora, Mas? Sing dalan. Iya, kudu jengat-jengat. Ya, kudu jengat-jengat. Suprangan iki ya, lho. Berarti punya MX 1,5 tahun. Iki kaya ngene. Modele. Digas pisanan iki koyo abot ngono. Heeh. Mlurut. Mlurut betet ngono iki ya. Lah nek mbok betet ucul langsung sirotol mustakin karo Gusti Allah langsung di ACC. Jebret. Biasa mbak-mbak pengen golek rai nyoba moro-moro muntah. Ra ono sing nyoba liyane kowe. Tenang. Iki lagi aku pertama iki. Lagi pertama aku. Kenapa Mas? Tidak berani apakah takut dengan montore ngetrail? Ane yo mungkin karena tumane ra kopling. Karena kopling pun sing biasa. Biasa motor standar dijolke kopling wae urip. Ya urip. Urip. Iki nak umpama sepi di setting ya, guys ya. Jadi berhubung rame tidak berani nanti dimarahin warga sekitar. Dan di sini kita dan aku wis marem ketemu Mas Maul iki. Gara-gara motor iki nyoh peken iki lho. Tapi ra Mas, rasane Mas. Yo, dari ini part MX murah. Piro Mas? Saran paling 120. 120 juta. Montor koyo itil ngene iki. Ya Allah, jelas. Lah iki lho kipas bakar. Bakso bakar ning kene. Yo, wis yo ngene to. Wong parkir VR ning ngarep omahku tak tetel iki Mas. Tak tetel dulon kipas bakso bakar iki. Kipas. Nah iki kipas bakso bakar. Tapi ya langsung tis. Dadi aku ngumpul kese. Ngumpul kese spek. Lah entar di duit. Atau yang lonte. Lah duit 120 juta iki raket motor ta lo, guys. Iya ra yo sra yo piye ya, guys ya. Hobi, ya, hobi. Jenenge hobi yo tidak bisa dipungkiri. Tapi piye kok mesti dilakne wong motor koyo gatel kan gak ngerti ragate ya. Yo ora ngerti ragate. Umpama dinyek we langsung pe balap ngono, Mas.
Orang mah motor alon kok. Motor alon. Iya gak wani balap. Iya genah motor part genah nganggo sanyo ya toh. Kipas bakso bakar. Supet nyayam rapia. Kayak ini 120 juta iki nek nggo tuku mobil lho iki. Iya. Heh toh. Ya iki wis 5 iki loro setengah wis 7 setengah. Iki papat. Iki wis loro pira? Ngarep tok iki wis 15 paling. Wes rasa mbetung Mas Dias Mumet. Ya toh? Iki wis genah. Perintil-perintilane lho, guys. No. Perintil-perintilane. No. Eh, corong masjid lho Mas iki, Mas. Kok toh masjid toh, guys. Yuh. Ora no, lampue lho, ono coronge dijukuk tak pasang ngono. Iki variasi apa gawan, Mas? Gawan motor. Sing variasi slebor iki kan gantinan, kan iso dicoba. Iki punya aja, punya apa, Mas? Ini nek di Shopee kataloge slebor nyamuk. Slebor nyamuk. Ya iki motor. Iki apa, Mas, fungsine nek jam barang ning ngene iki? Voltmeter, voltmeter suhu. Suhu motor. Yes. Nah, suhune ketok. Aman ketok. Nek masuk angin ben ketok. Nek munggah dhewe mesti masuk angin, wis. Wis gak berani naik TV. Cingdrak. Wes piye? Perasaanmu? Dasel montore? Gajah. Bi aja. Mergo ora dipolke. Iki montore deloken. Gas iki. Ya pe tak pole ono bri wong-wong, sak enake wong ning kono. Iki montore ketemune bulete sesine 350. Masa padha karo sing iki? Eh, Mas, orisinale ME iki piro to? Apa, Mas? Orisinale ME iki dari dealer. 150. Berarti di bidone tambah 50. Iya, kok iso ya? Iso. Wong Indonesia ya, mari. Wong Indonesia. Ya. Iki berarti pernah ikut event podium 5 di IDW. IDW yang terus legal lu podium tapi enggak tahu Mas, Bapak tahu enggak? Apa kan Mas di setting ngono? Ngeting ning kene. Padumu ora gelem di setting motore. Wah, ya. Tapi iki jujur Mas, review jujur lho iki. 350 cc tenan apa punjul? Tenan. Punjul apa ora? Ora punjul, iki 177 stroke 74,7. Wis monggo ditok. Tapi gasan tengah-tengah ngeslong lho iki. Masa 350 tenan? Gak, paling yo 400 temune. Soale gas iki ngke teko tengah-tengah iki wis ngeslong lho. Iya. Kudu digas lho. Iya. Ngapusi iki. Montor kok ngene kok. Ora 77 74. Monggo ditok sendiri netizen. Iya. 74 sama 74,7. Terima kasih semuanya. Kita lanjutkan besok kalau puas ketemu. Aku ya. Hah? Gak puas. Ya rame loh, Mas. Pengen tak jebolnya lem sini. Ben ragetnya ya loh. Iya. Lah duitnya oke loh ya. Iya, duitnya 120 juta ini raget gini, tak. Ya Allah. Pengen ketemu murah lantak sak truk kok. Iya. Kerjanya apa? Saya aku tengok. Kerjanya pengangguran sukses. Pengangguran. Lah terus enten di duit. Yo nyopet no kan wajah-wajah sopet iki delok guys. Iki saiki lho, orang kerja lho guys. Bangun motor 150 juta lho. Iya. Ora ora kerja. Tapi di kontrakan kok. Aku we. Apa? Ora kerja tapi di kontrakan. Ora kerja tapi di kontrakan rumah. Yo wis. Yo ora sida tekok. Berarti wis. Ya toh. Ora entuk duwit tok. Gadang ae. Yowes, terima kasih Mas Maol sudah ya. Berkenan tak review Mas dinaikin Mbak Intri. Sampai ketemu di lain hari. Oke. Okay. Terima kasih Mas Maol, semoga sehat selalu. Amin. Piye, mantep. Yo, raine. Oke, okay, Kiwes OTW pulang, guys. Sek di sapa sek. Langsung ke basecampnya KRT. Ditunggu vlog selanjutnya.